Serat Ibran kebebang sumunya tanggung saben kepimirah ingsun katon pupur lelamatan uner pita kasut kayu cumbu madu karong paran margane ketemu ora salah adikku dia Arjuna dewa katur Koko Prabu bela dalah yep pangabetung wis tak tampa Yayi andadake Sukarna tiyasing pun Kakang Siadi mentas saka ngendi Koko Prabu mestuti dawuh pangandikanipun Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi kula katemben kiwa nampi nugroho Wahyu Sri Makutarama Wahyu Sri Makutarama wis diparingake marang Siadi kawula nuninggih Kakang Prabu kaluhuran sabda paduka duh adikku di bejo kemayangan yen pancen mengkono kajawi saking menika Kakang menika kula kautus Sang Adi Penembahan kinen ngunduraken pusaka paduka Kuntawijaya dan sarta Sang Adi Penembahan mundhut aksama dhumateng paduka Kakang Prabu sedaya ing reh kalepatan menika suwawi Kakang kula aturi nampi Kakang Prabu aduh adikku di adikku Arjuna wonten dawuh kadang wong bagus ora mung bagus mung duwe rupa nanging bagus tulusing atimu Yayi pun Kakang nedha nrimo Yayi dene Siadi bisa ngundurake pusakane pun Kakang banget Sukarna lan Yayi pun Kakang suwunke pangapura kelawan Sang Adi Penembahan Begawan Kesawa Sidi mungguh nggonku cumantaka rikala semana inggih badhe kula aturaken jenengan niku pripun ta enten apa paman Mbah yes kedane wektu apike kaya ngono ora dimanfaatke jenengan iki ngendika ki sing bener to enten apa sampeyan niku Janaka bibar nampi Wahyu Makutarama ingkang dipunwastani Astabrata nggih wahyune niku 8 mboten namung setunggal ora ketang loro mbok njaluk ngaten paman lho nggih to pupung Janaka niku ndung atine ngaten wah kok geler sampeyan diaturi ya kula kok pun ta mboten ketang desudipun siji trima jer entuk Wahyu Makutarama mboten ketang wis to secuwih pun mak bilih ngaten mawon pun terima pun nggih paman Patih Koclok
rombongane kok ora akur. Ora mbok akuri ora patheken aku. Aku ngetutke kaya caramu. Wah, jan. Isin aku. Perkewuh aku. Lelakon kaya ngene iki. Ngerti ora? Prabu Karna ku ya muridku ing reh Kridaning Jemparing apa meneh Janaka ya muridku ing reh Kridaning Jemparing. Lah kok mbok duwe sirmu ki piye? Lambemu ki lho. Ya dulu ora lega atimu semenane tak ilang petonmu ngono ya. Lambe iki nek kaya ngene iki. Ora tau jiwit ngantek biayaan ora keneng iki lho. Wis ben. Engko nek ora ngono ku ndarake long wahyune. Ora, aku ora wis ngomong wahyu ki apa? Rumasamu wahyu ki mbok anggap wahyuni ngono ta? Oh wis. Cilaka. Nek ora tau gegulang marang ilmu, entuk-entukane ya kaya ngono kuwi. Mbok gebyah-byah padha asine. Mbok wahyu ki teng glundung ngono ya. Iya. Lho. Lah wahyu ki apa? Ora coba. Nek pancen ora ana wujude kok digoleki blusukan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang. Ya mesti ana wujude. Oh, ayo bola-bali kowe. Wis, kowe ning apa-apane mbuh lho. Ning atek dadi gendro sing adu-adu kowe. Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Aduh yayi iki maupun Kakang kelepian. Kejaba pun Kakang ngaturake panuwun karo Siadi lan nyuwun pangaksama lan sang Begawan Kesawa Sidi. Janaka wonten dawuh. Lan Siadi kuwi antuk nugroho wahyu Makutha Rama. Ngendikaning para winasis Makutha Rama kuwi Astabrata wahyu kuwi cacahe 8. Ora Janaka. Yen pancen wingi elingipun Kakang pikadang kok ora ketang loro pun Kakang peneh ana. Pun Kakang trimo yani. Ora ketang rong buntelmu tak ana. Lambemu rong buntel, mbok rong kredus. Yen to Siadi ngakoni sedulur lawan pun Kakang Walasana yani. Aduh Kakang Prabu nyuwun pangapunten yu menika tetela mboten gonta mboten wujud kados punjanggen kula badhe ngaturaken menika namung wujudaken menika piwulang utawi gegebengan. Kowe aja mbodhoke karo pun Kakang, aja mbodhoke karo Ratu Kamangga, mongko jane ya bodho tenan dibodhoke ora gelem. Kabejawana sendika ndederek mulai kepareng paduka mekaten. Wis ora mulung atimu, kula mboten saged ngaturaken Koko Prabu. Nek ning satra bondo tanganmu kowe.
Bawa Petru. Kula nek ningali penjara ngoten niku malah kula kemeropok niku. Kemeropok eneng apa? Lho, panjenengan niku lho dengaren kok. Sabar. Kok panjenengan mboten wani kalih Prabu Karno? Aben anggere ketemu teman-teman, anggere ketemu jotosan. Petru dina iki dawuh pangandikane Sang Adi Penemban. Kudu linambaran katresnan. Kula mboten maido Petru ya mudeng piwulang ngoten niku. Nek kudu delok-delok wancine. Kapan aku nindakake katresnan? Kapan nindakake kesabaran? Sabar niku kuwi nganggo wates. Ngeten. Lah nek panjenengan niku diantem ora males. Sate lho ingah ini. Apa kuwi? Lho. Mangani. Nek malat tak sanggane. Ora walat-walat apa begedes apa? Oh sampean mboten marahi, mboten miwitin kok. Pirang boro ditulungi, pusakane dibalekke. Ngaturke penuwun pun. Kudune niku duweni rasa panarima. Ora malah melek. Njuk wahyune. Halah. Atik kaya cah cilik ngoten lho. Pun Mang Pani. Napa kula sing maju? Atik apa iki? Dianggep cirih aku. Apa kowe wani? Sing sanjang sinten? Kowe kuwi. Lah nggih. Apa kowe wani? Sing sanjang sinten? Sing sanjang nek kula wani niku sinten? Lah wani ora mboten kok. Aja dipekara sampeyan kok. Pun, Mang Maneni, enten napa-napane? Pun, kula melu temandang. Ayo ketokno jiwa kaprawiran. Yo. Yo. Bareng-bareng bang siunge Bathara Kala. Monggo kula dherekaken. Yo. Wes, wah, lo ah. Ya, weh, oh. Ya, wah,
lah tunggale penyakite ning kene aja pedhus tenan iki. Laruta saking kutha Sangkuru yen tanamu tusa santri Janaka Koko Prabu Ndwarawati iya Koko Prabu saking pundi larak tenan iya persajan wae iki maupun kakang sing paring nugraha Wahyu Makutha Rama iki maupun kakang Koko Prabu Kresna iya maido to kowe kenging menapa Koko Prabu kok kagungan gegebengan Wahyu Makutha Rama gage takuna ngono takon ngono to kowe rasa krecam-krecem Arjuna sejatine wis suwe pun kakang ya kuwi ngasta gegebengan asta brata Wahyu Sri Makutha Rama kuwi dawuh pangendikane Sri Rama nalika manunggal kawan pun kakang nitipake ya kuwi nugraha Wahyu Makutha Rama sapa bakale sing antuk nugrana ora liya Siadi nalika ngarep pun kakang wis paring dawuh nanging Siadi kowe aja ngarep-arep kowe jumeneng dadi ratu sebab Janaka iki nudratake kowe iki satriya. Satriya kuwi sing ditindakake mung loro, siji bakti yoga, loro karma yoga. Bakti yoga kuwi bekti ning satriya. Ya kuwi mayu-hayuning bawana kanthi srana nindakake darmaning kasatriyan. Sing balung kuleting kulit prigeling ngolah senjata sarta titising ponang jemparing kuwi wajibaning satriya kuwi bakti yoga karma yoga ibarate wong nandur kuwi nindakake dharma mau swarga apa neraka ora perlu kowe mikir pasrahno adiling Gusti kang akarya jagat mekaten Koko Prabu ya inggih ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu ya Siadi kudu kebak ing pengati-ati kuwi sakwise Siadi antuk nugraha mau aja gumendhung kumalungkung sapa wae sing kepengin bakal gayuh ya kuwi nindakake astabrata paringana kuwi piwulang kasunyatan dudu kawruh kanthi ningit inggih Koko Prabu kalau Kakang Werkudara tekan kene ngopo kae titeni anggere jlamprong minggat gandengane mriki karo Ratu Ndwarawati. Kakang Kresna dadi maling sing nyekel ya Janaka. Aku iki eling. Nalika Narayana maling sing ngunangi mung permadi, jebulane gedhek kanthi pidak jempol. Aku tak dadi maling aku cekelen. Ya ngono ora? Lah wong wis ngerti kok dadak Siadi kuwi ngendika kaya mengkono kowe iki ngopo?
Wah, kowe iki ratu titising Bathara Wisnu. Nek titising Wisnu yo arep ngopo? Budwa Kresnane itu ora bodho Wisnune. Terus kewajibane Wisnu kuwi apa? Alah kowe iki ora usah gedak mulek ngono kuwi lho. Saiki persajakno kowe kuwi duwe karep apa? Kowe kudu adil. Tegese Janaka mbok tuduhake wahyu. Janaka entuk kamulyan kene apa aku ora. Nah, mbok wis ngono bae ra wis to melehke mulek. Kowe kepengin gayo wahyu? Iya. Ana syarate. Syarate apa? Yen pancen kowe iso mateni buta gereng-gereng kae lho. Kowe kok bakal entuk nugroho ya. Tandingi aku. Tak pikir-pikir isine kok mau wong milik tok. Ora ndek biyen ora saiki, ora sing gedhe, ora sing cilik. Anggere entuk nugroho mesti ana wong meri, ana wong milik. Ya Janaka wonten dawuh Prabu. Ya wis. Pancen bejane wong kuwi dhewe-dhewe. Wahyu kuwi goleki wadahe dhewe-dhewe. Inggih kok Prabu. Coba ayo sawang saka kaduan. Mangan jero aku ning angin kukurangrane ngarko kura kurnita kagiri-giri ladalah iki sing tak goleki. Wah, ada buta cat katon cat ora. Iki bangsane aku bangsane Kumara. Aku nguni satriya panglebur gongso Raden Arya Kumbakarna kadang mudane Kakang Rahwana. Kowe sing jeneng Werkudara ya ora tedhe kaling-kaling aku Werkudara. Ben golek ya aku arep apa? Werkudara sing bisa nyampurnake Kumbakarna ora liya mung kowe. Aku njaluk tulung sampurnakno aku Werkudara aku Kembang. Swargaku dhewe wae aku ora weruh pemen swargane wong liya. Ora swarga dhewe aja lendetan karo wong liya. Ora, aku kudu mbok swargake. Yen pancen ora iso nywargake aku apa malah kowe sing tak swargake? Apa malah dina iki tak unggahake menyang kayanganing Bathara Rama Majwa. Para ngarsa lekane. Wah, ala kokop getemu wae.
mung bae. Kaget aku. Napa kowe iki? Kok kami tenggengen? Gelo. Ora. Lah apa? Wah, mungsuhku ilang. Ilang ya wis to. Urung marem aku. Urung marem piye? Ora kesel apa piye? Ora marem. Ora tak jujur iki mau. Mengko dhisik to. Lah terus, wah ganggu gawe lakuku. Jenenge sapa? Kumbakarna. Karepe njaluk swarga, njaluk ruwat. Lah ya wis. Kowe wis bisa ngruwat. Wujuding buta iki mau buta kumara. Wah, apa tibane kuku Pancanaka ilang tak kedhepke. Minggat nanti. Aja sebut dhewekke. Lho iki buta tak kira apa? Wong aku duwe dhewe. Tak kandhani ya Werkudara. Iki mau Kumbakarna wis mapan ana papan kang prayoga. Ana endi? Manjing ana wentismu sing kiwa. Manggon bubuku kiwa. Iya, sebab kuwi mung delajating buta. Ora bisa tunggal sajiwa karo kowe mapane mung eneng wentis, tegese mapan ana pupu. Jalaran pupumu sing tengen wis ana isine. Isine Gajah Sena. Sing rikala semana ngruwat karo wujudmu nalika kowe isih wujud bungkus. Ya ngono apa ora? Ya padha karo kecane buku Lang Bathara Bayu. Yen padha. Mula kang saka iku Werkudara. Kumbakarna manjing ana pupumu ingkang kiwa sing tengen Gajah Sena. Loro-loro ning atunggalmu dadi daya kekuatanmu. Iya. Jalaran Kumbakarna ku ya nadyan to buta nanging jejeg atine. Mulur nalare. Mula diwenangake manunggal karo si Werkudara mung bae mapan ana ing wentis. Jalaran kuwi wujuding raseksa, sira kuwi satriya. Mengkono iya. Lah wahyu ndi? Iki piye to wong iki kok malah judheke karo sing ngandhani karo grahanmu. Takon wahyu wae. Ya kuwi entukmu ya kuwi. Dudu Makutarama. Makutarama iki duwe adimu si Janaka. Mok kok senengane kok melikan men. Pancen pakeme ya ngono kuwi. Apa eneng Werkudara kok golek wahyu Makutarama nyang kowe iki ya ora eneng. Sing nonton pramuring-muring, sing nonton mudeng dianggepmu. Mula jadi dene pusaka kang mapan ana wentismu kanan kiring reksanen sing ati-ati lan aja sembrono. Ya tak islake dawuhmu.